tukang gendere bawa. Ayo Pak Sutar, apa Mas Adit? Nah, Mas Sutarme. Ini iki Pak Dalang. Yogane dalang, yoga pucukane dalang Mas. Ini Mas Kalamun Cinondro. Ayo disiapke catetane bawa sih. Monggo Pak, pun telasaken Pak. Kula kali tak nyambi. Nggih, monggo pun telasaken. Mangke mboten nikmati warung. Saking pundi Pak menika? King di gedhong wae to? Gedhong. Gebang. Gebang iki. Oh, kidul kali, nek lor kali mah. Nimas kali. Kalamun Cinondro lerhap sari ingkang angrimong badhe gelung malang acet cunduk sekar cepoko mulya lamat tasiane wimbuh patut tinulat nyoto prayoga aduh kang rimong badhe Buka celuk nama buka mriku. Bengawan Solo semoga dipun kedhapi sak wontenipun
dari dulu jadi perhatian insani musim meluas sampai jauh. Mata airmu dari terkurung gunung seribu. Air mengalir sampai jauh. Akhirnya ke laut. Itu perahu riwayatmu dulu. Kaum pedagang selalu naik perahu. Jan tamune Pak Supar luar biasa. Nggih, pripun niki Mas Wahyu? Sampun? Nggih, ora entuk dalan. Ayo pindah gon. Wes lagi. Sabar. Yogone cilik yang nganggo pipis barang lho. Lah mboten lho, Pak. Tak kira iki wis arep mulih tiwasan aku toto-toto kok malah ngose iklan. Mbak Ani. Nggih, pripun, Pak? Sabar. Lah nggih mboten napa-napa wong jeneng kontrake nganti jam 7 iki jek jam 4:30. Pak Parno pokoknya sak ngendikane dituruti wae. Nggih. Apa wis tamune Banyu Miliket esuk rezekine Lah, agung. niki cek Piro? kelas Anak-anak. nggone. Ijek kelas 4 kan ringan toh. Karo sepatu karo tas seragam SD. Nah, nggih. Biayu pinten, Pak? Dalam Anak-anak nika mau pinten? namu 20. kawan welas. Sekawan welas Pak Supar. Nggih. Nggih. Gampang sesuk tuntunke sapi siji turah. Ora ngentekke buntut siji, Ora Pak. ngentekke puwet siji. Heeh. Senapa sing dikersake wektu setitik nggih nyuwun pangapunten mangke kripik gedang kripik telo bebasanipun
Mbok bilih mangke lari-lari sampun jangkep wonten pepanggungan kalajengaken setunggal lelagon katur para tamu Kamo Putri samangke kapungkasi. Ya sih. Ya, sih karo ngenteni anak-anak sing rampung pengait. Monggo Pak, mboten enten kene Pak. Mriki mboten napa-napa lho Pak. Jeneng kula glali aja niki sule kula aja dianggep sepele kula tenang melu amung ati tansah nggon deli yen dadi lara gelo sedih rintan dalu ketok ketok kewala nganti hati besok apa bakal bali yen bali bejo kulon ngagem ali-aliku pamrih
pasar Ngadirojo. Ya. Kaya ketok iki mau mading sing mriko. Monggo Pak. Ali-ali Pak. Ali-ali. Oh kula riyen nggih. Ngagemo ali-aliku pamriye aja lali marang aku nadya kula boten melu besuke kelingono lalabetu lamun ambane salaka emane amung tansah damel juwa niki ambane kancana pamriye tansah manggiya rahaja yen nganti ilang mripate jarene namae rubeda yen nganti dinggo wong siji besuke wis mangsa padha pilihanku mripat biru pamriye presulestya ning kamarne yen takon isi atiku besuke peresanono Mas Wahyu nyuwun pangapunten menika Pak Tarmo juragane hasil bumi Ngadirojo badhe ngersakaken sesideman. Nggih, monggo jumeneng Pak. Oh mboten, oh pun miarsaken kemawon. Nggih, nggo Mbak Dari berdua Mbak. Mawi bawa mboten Pak? Oh nganggo bawa jare. Nganggo bawa Mbak? Iya, ayo bawa mic. Wireless-nya Mbak? Wireless-nya ndi? Ya, terus. Wiwitane anderek sang pagi pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha lah piye to Pak piye aku kon piye aku mbok seneni iki aku kon piye hei aku di tangga Pak Supari kok nyanyi jan nyanyi seneni aku kon piye Pak Pak piye to iki Benteratus kang yang slendang kuning kang saking bukit
swara kurang permana mrewasesa ngrung-ngrung Pak Bambang Pak Bambang anggung marang bandara sang Sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman monggo pun midhangetaken Pak Tarmo nggih mugi saged kagem jampi saya.
Pun lare-lare awit wau enjang jam 8 ngantos sak menika jam 6. Mbok menawi menika penutup. Penutup nggih. Nggih, monggo Pak Pembina. Pembina. Nggih, monggo 1-2 patah kata untuk Pak Super. Kasinggihan pamdut saking panjenenganipun Simbah Tarmo sampun kasembadan yen pangapunten kekiranganipun Mbah. Enjih. Ngaturaken sugeng kundur katur Mbah Tarmo bosipun keluarga baru saking Patokan Ngadirejo. Inggih, katur panjenenganipun para pepundhen, para binispuh, sesepuh kakung Mimah Putri ingkang sampun pono ing pamawas kiblat ing panembah sanget ingkang pinu dipundi. Panjenenganipun para suci, para alim ulama ingkang rinten kalawan dalu tansah jinaket sumading kalian kitab suci. Wahyuning ilahi monggo panuntun kiblat ing panembah sanget ingkang kidurmatan. Para sarjana, sujono, sujaning budi ingkang sampun pantes tampi wahyuning kasutap. Para kadang-kadang pangrawit Ngudiraras Junior ingkang dipun pangersani panjenenganipun Mas Wahyu Indra mijil saking dusun Tanggung Desa Gedong Kecamatan Ngadirejo. Pitados anggenipun lelados kapitados dening panjenenganipun Bapak Suparno ingkang badhe margya Suto Hamiwa Siwi putra putrinipun ingkang asesilih pun Mas Ayu Ani Widyanti kalian Bagus Apandika Giri Septiana kaangkah binjing-binjing pawiyohanipun kanthi menika pitados wanipun kadang-kadang saking Ngudiraras Junior saestu kirang hanuju prono awit sedaya kekirangan ingkang boten saged damel syukurna panjenenganipun Bapak Suparno sekalian Ibu lumantar kula pangendali Ngudiraras Junior nyuwunaken agunging samudra pangaksami ingkang menika sugeng sonten sugeng pipisahan mugi saged pinanggih malih wonten wekdal ingkang salajengipun kanthi menika nderek memuji mugi-mugi panjenenganipun Bapak Suparnaganipun margya putra putrinipun saged kalaksanan kanthi gancar tinepining sambikala cinaketna ing suka basuki cakap semanten billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.